iki tadi wanita kurang ngopo aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu warani ati ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa kedepi yen to weruh sliramu cecer dheweke andon tresno ngombar nafsu asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis liya sayang aku apa dheweke wis liya dadi bojoku apa bojone bola-bali mong gawe kening rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga tresno sliramu rapi sanjaga sinta suwun mugi pas.